Ananging mungkin samangke kula maksaken krawitan lan budaya dalem menika wonten kelentunipun kula nyuwun pangapunten saestu. Puluturutan tata cara ing dalem niku ingkang angka setunggal Bapak Ponijem ngasta kempul saha gong wonten ing kenong ketok-ketok dipunasta dening Bapak Satijan selanten dipun asta dening Ibu Sugiman Sastra Diajo wonten ing Bonang penerus kasta dening Bapak Ponijan samangke Bapak Purnomo menika samangke nepeng Bonang Barung Mekaten wonten ing demung ingkang setunggal kasta dening Bapak Wintoro demung ingkang kekalih menika dipun cepeng dening Bapak Ponijan wonten ing sarana ingkang setunggal ing dalem menika kasta dening Bapak Ngatyono wonten ing sarana ingkang kekalih dipun asta dening Ibu Purwantila. Ibu Silah ing dalem menika nyepeng sarana ingkang angka 3 wonten ing Ibu Lin ngastor sarana ingkang sekawan. Ibu Barni ing dalem menika ngasta Pekeng Mekaten wonten ing Kendhang inggih menika dipun sesepuhi dening saudari Adit Mekaten. Ingkang angka terakhir inggih menika Waranggono inggih menika katindakaken dening Ibu Sasa utawi Ibu Salim menika. Samangke para sedaya ingkang ngayahi dados krawitan ing dalem menika supados samangke kalih sambikala monggo-monggo dipun ayati kanthi sae lancar boten wonten halangan setunggal punapa mekaten. Saking kula cekapaken semonten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.